Sewu warsa wis kapinget jroning karpa tinampa wahyu ning langit satitahan tah mati kinulang mreng urip kang sejati kinares mur beng tumati cinipta satriya kang hamangku gati linambaran sang yang witi mangun praja satu ing bakti Inotrating Gusti Inaresing Gusti Tumuruning satriya sejati Ngawiyat sayekti ngawiyat ngawiti sinengkuyung kawula kang wis nyawiti kinaresing trah jawata tedhaing wira utama kinatrat kang maha kuasa ingkang hamangku nata Sewu warsa wis kapinget jroning karpa tinampa wahyu ning langit satitahan tah mati kinulang mreng urip kang sejati kinares mur beng tumati cinipta satriya kang hamangku gati linambaran sang yang witi mangun praja satu ing bakti Inotrating Gusti Inaresing Gusti Tumuruning satriya sejati Ngawiyat sayekti ngawiyat ngawiti sinengkuyung kawula kang wis nyawiti kinaresing trah Jawa